Lah wis nek ana bocah bagus terus ngomong oke. Jane kae dibujuk loro. Apa dhewe? Iku anakmu arep diperkosa apa piye? Anak sileran iki. Ya anakku. Ana mbok yang ngedak dirumput. Ayo. Lek lumpuh e mekekek. Lho. Kok upamane dhewe karo padha. Nek wong wadon kae iso rikes koyo Rikes ngene. Nek wong lanang e mekekek kabeh. Lho, bae kemana iki? Iya. Iki bae berarti Ngembek. masa piye to? Wong lanang ku bertelur. Ora ngono ngene to, Mbak. Ketara. Iki sak dadi pacarmu. Mon iki. Iya. Dulu motor tela ya, Mbak. Maksudnya bedol tela aku dikeki, Mas. Ngono. Bisa ngomong. Ora dewa. Kira-kira bojoku ngene iki tak kawahi nggo sarung. Kok kan? Ya tak ketemu semut. Iya. Iya wis ngerti. Kok aku nek kan omah ora kemulan sarung aku. Iya. Oleh cabang burke. Lho aku nek kan luar iki wong wadon ku mah. Dilentek lho iki mau. Lah aku didadekno mboke ya ora dadi apa. Aku Oh, nek koyo ngene iki gedene ya. Dadi ki mau wis ngerti nek dadi ibune. Heeh, Biasane kae nek ibu diri tau disambung kae cocok ora kebeneran. cocok ora kebenaran ki aku ya kebenaran kok iki. Nek karo iki anakku loro wadon karo aku iki ya kebenaran. Lah di sana kok wadon sik. Sik mau Kae gawe. kowe jemudul ning alam donya kuwi mau durung kaweni reti wis ngonyok. Ayo. Lah niki ibuke nika wau bapake Baik. Kakakku. Kok baik arek? Yo sewu gitu. Sampeyan ki nak omongan sing pas to, Mbak. Jenengan niku bapake napa bae? Oh bapake lah kok bae. Nah aku ya percaya kok. Salah sithik wae ya tuh. Apa-apa mikot dah lek. Jarke lho apa-apa Nek dhewe. tangane ngabar iki. Kok ngabar? Lah nang kekek ra ngabar. Ya Allah Gusti, wong semene ki wadon kabeh. Heeh. Nek ana sing cerutak Aku kok aku kene digusu ya kok. Ya ora mikir. Wong semene ki wadon kabeh. Nek ora cerutak kaya kowe ya. Aku toh. Heeh. Mula aku terus ketemu semene ya masak Mergo kakan cerutak kae. Anakku ajene koyo ngene kok simboke. Ngono kok nek paman aku sing cerutak kan tak engkeki. Nek aku ora tegel kok kaya kowe bedakeki ngene. Ora tegel apa nang mburi. Ora bahkan ya. Putraku nak sing ayu dhewe. Jan, iki kok nek njaluk mimboke iki jan. Pokoke doyani wae sing iki. Mau muni ngemik kok kene. Lho. Temenan to sedhilik to. Nggih pawadon to. Lah wong aku ngomong karo kene kok ngene kekek. Iya Mas Serti. Mergo ngemik kok. Sing ngemik ya wong lanang kabeh. Anakku lanang iki ngomong. Aku wis ora patut tak miki ya, Mas. Mergo aku ngerti untune wis ramah-ramah lah Lho. ora kotor. Ora. Caranya beda. Wis dadi anakku. Wis tau jenengan kabeh aku udah cemburu ini kae. Apa-apa tak demek sithik. Alah. Wis bar. Wis sakit. Bagusnya ngene nek gawe iki kepike lho. Iki urung lho ya kangelan. Lulu kok kangelan kae. Kae dhewe ngalung-alung kae lho akeh. Ya ngono. Kaki legene. Piye. Iki putraku. Sak lorong iki Joko Jangkut. Bocah loro kae bocah sing duwe sengkala. Mulane kowe tak dadekno wadon kae aja marai kisruh lho. Kowe nek pamane tak kok rumahku bocah loro kae yo katresnamu kaya anakmu dhewe. Ngono ya Kaki. Ora ana hati dari hati. Aku ora pikir nang sekono Kaki. Jalaran aku sing mboke. Mulane umpamane bocah kok tawi tondo kaya ngono kae sengkala ketok-ketoke iso kena coba ning ora bahaya. Ora bakal kuwo. Kaya Saiki Kaki. bocah loro kae kaya aku dhewe. Sedulur tuwa papat sing bakal tak jaluk sak diatu. Jumbuhake sedulur tuwa papat
perawat jatuh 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 nggih mutmainah amal sufiah halamah jumbo nggih iki mutmainah nah mutmainah Sofia lan pikire kowe jumbo ning alam donya ora tau mangan sing enak karo ngombe seger ora kowe bakal tak takoni apa kowe ngaku duwe sedulur anak perawat jabur karo joko jabur nggih di bocahe di sedulur mana sing ndi saling namanya sing penting dheweke dadi tukang tunjuk kae biji nek kae penting nek iku seduluran saiki ngene nggih bocah nek rupane ora berjanji yo gegilane kaya ngono kae saiki ngene ya piye kabeh serene sedulure tuwa papat
Thank you.